agak kendel ya. Iki sone kok. Oh sone. Sudu suaraku. Saka ngendi le. Saka WN Audio. WN Audio. Mas Rama. Mas Rama itu. Mas Rama. Aku njaluk dikawinke. Iki njer mbokmu ki le semar piye nek jaluk dikawinke? Mumpung isih yamene iki rak KUA ming kono kuwi lho, Mbok. Oh ngono. Iki sisa-sisane dekorasine iki lho. Tadi siji ning kene. Nah, isane teratak tendane. Mumpung sore iki durung tutup ketoke kono kuwi. Bisa. Keresapan Jan ya empuk tenan ngene iki ya Mas Tata ya. Apa nih? Nyel. Oh untuk empuk ya. Oh, piye? Pulen. Pulen bulno. Iki aku leh mulai. Milih sing endi sik? Mulih apa milih? Mulih apa milih? Milih sing endi? Milih kayak digawa mulih. Heeh. Oh iya. Milih sing endi? Sing endi? Aja ngene kancane, celutak engko. Milih bocah. Sing endi? Golek sik kesek sing endi? Sing endi? Udah, lek arep lembu sing adiknya yang pakai warna coklat enggak apa-apa boleh. Bintani saya ono pirang tangga sik. Tenang. Kuwi wae. Yo. Oh ah. Lo. Oh ah. Yo. Simbok watang kuluwe ana ketan aku tukokno simbok aku wis gedhe ana rindam mbok Iya. coba takokno ya tele piye mbok katane ampe dicuri lopo parutan rapine aduh simbok penting kawinan aku iki mbok wis mendem wetokan aduh simbok ora bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang yen mengkono mbok
Aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan. Piye, Mbok? Ya. Lo. Simbok watang kuluwe ana ketan mbok piye tale bagus kokno ya kembas simbok wis gedhe ana rindang mbok coba takokno tole hudan piye mbok Rabine gampang. Jari niki rabine gampang. Sing angel apane Mas Dafa? Sing angel iki lek mempertahanke. Oh iya kalau tiba-tiba itu. Aduh simbok penting kawinan. Aku iki mbok wis mendem wedokan. Aduh simbok ora bisa turu. Awan bengi pengen ketemu. Tak kandani. Piye, Mbok? Ora gampang wong bebojo. Ayo. Alah kudu bisa. Piye, Mbok? Golek yen mengkono mbok aku tak nyambut gawe sing sregep yo golek duit kanggo nikahan. Piye mbok? Sampun katur Mas. Sudah mendem ini? Sudah mendem Oke. sekali. Aku wis mendem, Pak. Aku wis mendem ya. Aku wis mendem Pak iki. Mendem wedokan lho. Oh, kayak sing operatori wis ngadeg-ngadeg ngono kae ngobo. Iki ning acarane piye to, Ma? Kowe kok Oh iki taune wis arep entek isih jaman ngono ta iki. isih Isih nek jaman operator son
Kuwi pokok nang diunggon. Ngesoni kuwi jadilan nyuwune panggah. Nyuwune panggah Sida Randa. Oh jadi janda. Jadi janda. Heeh. Saiki pangko mau wis ngadeg-ngadeg wae ket mau. Ya kemana tak kemana.